kontine kang koro-koro. Bumi langit gonjang kanjeng koro reba kang praboto lindu ping pitu sahari geger protiwo dewi Jolali iki ben kepiye ta iki? Ya ben eling. Lah ning terus kene blero. Jolali lo. Jolali. Iki janjine. Kok pas ya? Karep iki kepiye? Jolali lo. Kuwi pentatonis karo diatonis sing beda. Coba sampean. Jolali lo. Jolali lo. Piye janjine? Jolali lo. Piye janjine? Wah, wis ora sahmu ni. Ora iso pas to. Ayo, lanjut. Rasane wong iya. Nane. Jalali yo ngono. Iki nular-nulari ngisor. Nyangke ngember. Nyangke ngember ngiwonengan. Nyangke ngember ngiwonengan. Nyangke ngember ngiwonengan. Elunggo jejer atine sana. Ora tau metu lho iki. Heh? Lagu ora tau metu. Genah metu nek ora tau kepek. Maksude sak durung tabuh iku ora urung tau metu. Heh? Jenenge lagu jomplangan. Genah wis metu kok ora tau. Ki sing jenenge lagu balita iki yo iki. Kok lagu balita? Heh jomplangane tegese rak timbangan. Oh jomplangane. Sing kerep ditimbang ki balita. Balita. Jomplangane pur duo sise, botse. Nah iya. Jomplang. Kaya awake dhewe ngene iki. Iya. Patoke kowe. Patoke aku. Aku neng kene, Bagong mesti neng kono. Heeh. Iki ben imbang. Iki pomo timbangan ngono. Heeh. Ya jomplang rene. Ha iya wong abot kono. Abot kene. Mergo mangane akeh kono. Wis kono, wis kono. Aku kudu kono. Iya. Oh, jomplang rene genti. Lha kok iso? Lha abot kene lho.
Nah, nek no aku rono sisan bae. Tapi yo nang kene. Ya. Ya. Kaya lek kaya ngono. Ngene. Piye, Kang? Ki mirunggan. Ya ta? Sinambi leyeh-leyeh nang omah. Kamangka aku krungu kabar. Nek bapak ki dilengkas pensiun. Dadi ngomong oh, semal ki arep pensiun sing dadi lurah. Iya. Diundang bapak ning omah iki arep dianu to. Nampa warisan. Wes sakwise bapak pensiun, warisane arep didum nyang anak-anak. Ha iya ta. Latar ngarep kene iki engko. Heeh. Karo mburi. Heeh. Iki bagianku. Mbah, kok mi. Aku tak milih sawah le pinggir kali. Lah omah e? Aku omah e. Omah e bagianku. Sela jero omah luwe larang oke. Oh, salah e milih latar karo kebon. Eh aku milih dina sawah iki bisa tak tanduri, iso dienggo pangupa jiwa uripku tentrem. Mangane cukup. Pilih omah iso tak sewake. Eh lah, per kamar wis pira wae. Lah nek latar terus sanggo opo? Tak sewa nggo mepe gabah. Wah. Ayo. Mbok sewa nggo mepe gabah. Dadi engko nek panen-panenku kuwi umpamane iki dadi 30 kresek pengko tak sewa sak kresek. Nah, dienggo meme gabahe bakok. Lah, engko nek bar di peme, kabeh kan wis garing. Garing. Disimpen nang omahku. Ora langsung tak don. Eh, sak kono nggon aku sik ngono lho, Celuk. Aku ndak nyewa nek nang nggonmu. Nek ngono aku ya moh. Lah kok moh? Moh mbok sewa mung mbok nggo kei sak kresek. Lele nandur sele nandur pari aku lere kose aku. Gapak neng ono ya pepenen neng dalan no ojo neng latarku. Lah jalukmu bilang kresek. Nah iso ki ya paron wong jenenge tua aku. Lah wong sing nandur aku lere kose aku kok. Loh, perkara sing nandur kowe, ya tak? Sing rekoso kowe. Sing dienggon ya kuasa no. Sing dienggon aku kok. Oh, apa mbok pemen ning sawah nggon banyu to. Lah nek ya bar tak kombi langsung tak dol. Ya dolen ra payu. Kok iso ra payu lho. Ha, kembroh kabeh kok didol. Kuwi kok terus dadi beras sing ora apik, kualitas elek, kualitas elek. Ayo, piye? Kebonku. Heeh. Kebonku arep tak jerengi kloso. Nggo apa? Buka lesehan. Lesehan. Warung makan. Ora. Lha apa? Lesehan tok. Dadi wong-wong do kon rono ngono. Oh, kon rono mara rono nggawa kopi dhewe, nggawa wedang dhewe, pangan dhewe, terserah. Omahku arep tak cekat-cekat. Ha. Tak kamar-kamar. Ha, terus tak sewake aku cepak anduk cilik. Nggo apa? Eh? Ya wong nyewa kamar. Wi, kaya neng gon olahragane lho, Kok. Hmm. Dadi sing jenenge mandi sauna. Oh. Dadi cepake anduk dikai es kae. Ah, dadi bar gembrobyos. Bar teles panas dilapi anduk. Piye to iki? Maksude iki tak nggo penginapan lho. Ah, penginapan iki cepake iki kasur. Penginapan cepake anduk iki pokoke adus terus. Oh, yo, yo mikir. Maksude iki bar di kamar terus kayak kasur cepake anduk cilik. Anak wonge mung siji, anak wonge sing nginep ki wong papat kaya apa ya anduk cilik nggo rebutan ngene ya. Ora iso. Lah terus sok kapan pembagian warisan ki kapan? Lho, iki mengko. Iki mengko. Heeh, ki engko ngenteni bapak. Nah, ngono. Pokoke tanda tangane angger adil ki aku ya gelem tanda tangan. Ning nek ora adil aku moh. Sik bapak arep warisan opo arep anu to wis arep nyusul. Meh pensiun. Iki pensiun sing lah nyemblut gawe kok nusul-nusul simbok ento. Ora. Lha piye maksudmu? Nusul kancane ngono lho. Nusul kancane. Tegese sing dadi pangarsa, dadi lurah. Wi. Nek wis paripurna, masa jabatane wis entek. Masa jabatane habis, kuwi ra terus pensiun. Purna. Nah, bondone didum nyang anak-anak ngono. Nah, mengko sing dinggo andum warisane biasane wong sing wis anu ki. Lah iki mumpung bapak jek urip, mumpung jek urip, mumpung bapak jek urip. Dadi ngerti melu ngrasake penake. Jenenge ora ndung warisan kuwi. Lah jenenge? Ya ndung bodone bapak. Ya wis mbuh perkarane mbuh. Warisan iki wong sing wis ora ana. Lah kok ngene wae? Kok bapak dipateni sik? Oh, kowe iki terus mateni bapak dosa. Lah iki iki ya lancang kok. Pe bapak jek urip ora entuk ndung warisan iki lho. Lah ya ora e wong jenenge iki wong warisan iki nek bapak. Pokoke mengko nek bapak rawuh, heeh, jaluk tanda tangan. Kudu kok tanda tangan. Kudu gelem.
Pokoke warisan kudu didum. Didum saiki. Nek ngidum piye jalan niku? Bapak kon tanda tangan langsung. Anu, kon tanda tangan. Aku wis nyepake kok. Tuku bakwan karo tahu. Tegese? Kaise prawan apa wis anake telu. Lah bapak iki lho. Piye to bapak iki malah kata bapak iki ra bine opo piye? Lah sik nggowo malah nggowo. Pak. Piye to? Cido apa ora? Warisan kan didom kok malah bapak ra bine iki lho. Aja salah tampa. Aja salah tampa piye? Padha durjana ya kowe karo bapak. Kok durjana? Durjana iki maling iki lho dimaling ngapane? Sujono. Pak, lagi krungu iki lho. Poyono, anake cemburu karo bapake. Ora mungkin. Ngene to, Le. Aku mau krungu kowe kok regejekan bab warisan kuwi. Lha iya ta, bapak lak meh paripurna anggone dadi lurah. Heeh. Terus didom sawah. Kebon, omah. Kok yo mal mbok kakeke sapa nyambok dom nyang anak-anak mo. Nah, bakale ngono. Ning iya, takke dhisik. Cetake piye to ki? Kowe ngadegno kono dhisik. Oh, kene. Iya to ki. Ngadeg. Sing mbok perkarake kuwi mau rungono yo gatekno. Ya, lemah bengkok. Lemah bengkok kuwi? Bengkok kuwi dudu duweke bapak. Ku duwe negara ngono. Wolo. Lemah bengkok kuwi sawah sing gone negara. Lah nek bapakku ana mesti ya dibalekne nang negara meneh. Syukur kowe ra entuk sawah. Entuk sawah kowe gawe gegeran kaya ngono kuwi lemah sapa? Nah, wis tak sewak. Wis tak sewake kombi iki, Pak. Hus. Oh beras kowe urung kok. Lah nek kang lenggo maneh. Terus kok sik. Genahe piye to, Pak? Genahe piye iki sida paripurna pensiun apa ora? Lah aku ya uga ngenahke kuwi. Nah, bareng wis kena. 100.000 lho, Pak. Nyewa kuwi mau. Nyewa kombi mau. Sing dienggo ngerit pari kuwi lho. Ya sing ngene wae. Ngene lho. Ngerit kowe dhewe. Kok rungokno sik bapak arep paring dawuh aja ngrembug bab duwite sik. Aja mbok selani ngono. Mundak ora gathuk. Mudeng ora? Mudeng ora? Aja diselani ngomong mundak ora bathuk ngono. Bener ora to? Bathuk kok. Gathuk. Batuk apa gatuk to? Gatuk lah tekle iki ya bukti siji. Genah kok aja diselani engko ndak batuk. Nah, bener. Gatuk tegese gatuk iki nyambung. Nyambung ngono lho, Cok. Genah sambung karo kae lho. Sing gudeg kuwi bapak apa kowe? Tegese nyambung iki nyambung lemboke iki lho, Gong. Tenane wis pensiun apa urung? Lah ngene to, Le. Bubar pilihan lurah kuwi saking warga kuwi padha apa kae seneng karo bapak. Dadi bapak kepilih meneh. Ah, lugune ngono to. Dadi ora sida? Ora sida pensiun. Mula terus ndek bojo meneh. Oh, berarti bapake tungane lurah SH. Kok SH? Seumur hidup. Wah, iya mungkin. Lah para warga padha tres dipilih meneh. Lah terus iki sapa, Pak? Ah, critane ngene. Iki ana pambeksa kang duwe lara ngono to, Le. Oh. Mertamba karo bapak. Wah, anake ngene wae, Pak. Ngene. Wis kaya ne ora ditambani malah nambani wong. Iki pambeksa lho, Le. Iki penari. Penari iki biasane kan awake langsing cekri lho. Lah iki koyo bongkakan gamen ngene. Ambak-ambak mung sak biting ning penari. Aran kan. Biting semono gedene kok biting iki lho. Biting. Kok ngono kok biting iki lho? Babi glinting. Penarine aran kanggo ngene iki. Ya, ya. Dadi lemu. Aku ngene, Pak. Aku duwe dadi kowe sarang-arang dinggo. Ja. Terus arep dinggo bapak ngono. Hus. Coblawanan. Teges iki arang pentas ngono lho. Gek wingi iki rak pandemi. Nah, wingi kan pandemi kuwi mau. Pandemi. Mula kanggo pargian bapak kawini sudah meneh dadi lurah ana Klampe Sireng. Ya. Ana pargian kanggo beksan. Nah, beksane iki. Iki cocok. Bisa digladi ana kene. Ayu iki kok Pak timbang bojoku ngomah. Hus. Apa iya? Kalau bojo karena bojomu sama ayu iki. Ayu iki banget. Bojomu kaya wayang dandake kok. Kayak umpama montor sasis wis kena lho kayak.
Ayo pemakune wing ngene iki lho wisan. Mula kuwi kae sing nang omah kae persis wis 75. Ha kae umpama dadi dikudu disokne meneh. Lah iya umpama tegono tak ijolke kok. Ijol iki. Apa iso? Wah, genah to tonton. Angger sikile kaya ngene kuwi lho. Drijine dhewe-dhewe ngono kuwi. Driji kok dhewe-dhewe, driji mlumpuk kok. Lah. Piye? Sikile kaya jahe Thailand. Jahe Thailand iki piye? Drijine iki lho. Lah ya, piye? Gedhi-gedhi. Oh. Kuwi sing angger engko sapa sawah ora selip ya ngono kuwi. Aja ngrasani sikile bapak lho, boleh. Ora, Pak. Ora. Iki sing nari kita. Ah, ya, suka-suka, okay. Pak. Suka-suka ini ras pantas geladenen. Mergo besok aja nganti ngucewani ning welingku ya. Iki ndek lara mo? Duwe lara. Dadi bapak aja nganti kesenggol kulit. Ora entuk disenggol. Nek kesenggol? Ya ora, pokoke ora entuk disenggol. Wis, jenenge nari karo pasangan kok. Iya, kaya widodari. Ayo, melu joget. Yo. Senggol kok malah disenggol iki. Nyenggol-nyenggol otek le. Piye to kok? Mo. Mo to ki nek kira ki lho ya. Pak. Oh alah. Pak. Gareng ki motone kira ki karo. Kok kesenggol? Senggol. Oh. Sikute iki. Welinge bapak ora digugu to. Aku ki yo ngliwat mubeng ngene apa yo ngerti to Pak nek nyenggol kono. Lah ora mbok sawang luwih perlahan ya. Terus iki piye? Piye iki lho? Oh alah. Bapak. Yo yo aja semelang kene. Piye? Ken waras ken. Iki marine kudu diapake, Pak? Iki tak cekelke kunslung iki. Kuncung. Ngono. Nah. Paras. Oh. Ngono, ya. Bisa ditutupake meneh. Oh, ngono, ya. Nek kudu tak awasi saka kene. Awasi. Ya. Ya. Nyenggol. Ya. Kowe iki iso ngelekke aku malah lho iki gawat. Iki piye Pak? Malah kram kabeh iki piye? Mo. Iki iki beda. Piye mo? Nek nggon pundak tambane ngono beda karo mau. Tambane beda karo mau kudu diambu. Boleh? Lah sing kesenggol ngono kuwi mau. Lah sing ketinggalke monggo ki nggon cekel. Ayo diambu. Diambu. Waduh, mari orang ini mergo sing nyenggol kowe mau. Ngambu komentar iki. Ora apa-apa. Deng. Kowe mari tenan. Oke, gampang.
Piye to kok malah mbok piye? Jarene mari nek diambu yo aku yo milih le demo. Kita pinter. Kacau iki, Pak. Ora dadi caramu koyo. Lha wong mau sikut kudu diambu. Ditambani bapak. Bareng pundak di diambu mari. Mari. Ngene wae. Lah kok kowe malah nyenggol pipi lho. Ya ben iso ngambu yo. Ngene wae. Digoneng kenteng magic wae iki. Oh ya ora iki bapak iki mertombone ning bapak kok. Pak, tambah nono to Pak, mesake Pak. Lah aku pengen ngambu kok. Lah iya ngosek. Pak, ya kudu diambu to Pak. Kudu diambu no. Iki mbok menawa beda meneh. Beda meneh. Lah. Awes kadung pengen ngambu e. Iki sing nambani bapak dhewe. bapak ya. Wes kere. Lisan. Beh, pancene ngono to le pisan bapak. Sing pungkasan yo bapak. Ya wes, ya wes, ya wes. Ndang ditambani mesake selak. Ya selak ndak kaya ondel-ondel, Pak. Waras yo. Oh, saiki kabeh waras. Wah, wis. Ngilmuku ora kanggo iki. Pancen trapane kudu. Lho, lah dadi somongno, Pak. Lah iya lho, kudu kaya ngono kuwi. Le. Pilurah. Lah kowe? Piye, Nduk? Niki sinten niki kok wong teng cemimil kaya tur wae kabeh. Iya, anak-anakku. Cemimil piye to saiki? Lho. Lah wong bapake welek kaya ngene kok anak-anak tambah rusak. Ah, geting aku. Geting aku. Masa cemimil? Kudune temomel ya. Kudune temomel semene. Niki sampean napa ndek bojone ya? Elek-elek bapak iki mama. Bojone menungso napa gendruwo kok anak-anak kaya ngeten kabeh. Ora ono bojone debok barang iki, Pak. Dereng kena kene kula ta jeneng. Ya aja ngono. Kene kene kene, rada tengah. Sampean ya anake niki. Kula anake Pak Semar nami kula. Siapa? Heru. Mboten entuk salaman. Oh, gak entuk salaman. Mboten entuk ngenten entuke. Moh. Ya kok dingene malah kena masalah kok. Ngene. Ditepungke. Niki kula Petro Bagong niku anake bapak. Nolo goreng. Gareng. Lah nek pake niki mboke sing pundi? Widodari. Lah widodari kok anak-anak kok kaya coro kabeh. Nah widodari waktu niku pas angslup teng kalen. Oh dadine campur peceren ngoten. Nggih. Momo go wong wedok kok mangan judheke. Wis sida nutukne para. Sudah aku. Nah iya. Kok ora sida ngambu bapakmu kena walat lho nek ora mbok bacut keneh. Iki gandeng wis mari piye, Pak? Nah. Lah kuwi sida ora panjaluk arek ngambu. Sida arek ngambu ra kowe. Ya ora apa-apa. Sampean kepengin ngambung kula. Ha. Ora apa-apa. Ning ya ana syaraté. Ya ana syaraté. Nganggo syarat carono. Wong arep ngambung wong ayu tur cilik nelenik kaya ngene iki ya kudu ana syaraté. Sing kok cilik melenik lho. Ya nek cilik melenik kaya benih atom. Syaraté piye, Pak? Syaraté. Tak kandhani syarat carané madhep rono merem. Eh? Merem. Oh, merem. Ambane ya ngono apa ora iso merem? Wis merem. Ah. Ngambu pipi lho ya. Pipi to lelak, letak demek pipi yo. Heeh. Terus merem. Ya merem. Merem. Di mau. Ki? Merem lho, Gong. Sindi. Ki? Dodok. Dodok. Lah iya. Abang jelek. Go syarat carana ngono. Heeh. Iki, langsung pipi halus banget pipi. Muga-muga bojoku ora ndelok. Gendang kok aku marahi pengen aku. Yuhu, aduh. Pengen tenan lan gendang. Tak hitungi. Siji. Loro. Yes. Wes melek saiki. Wes kelakon pangajabmu. Bisa ngambung wong ayu to? Piye? Piye rasane? Jangkrik titing nanti. Kang Gareng. Kliwere. Iki ngaturke wilujeng rawuhipun. Heeh no. Gusti Kanjeng Ratu Wandansari. Ya Gusti mung ngaturaken wilujeng Gusti. Ah, betul. Gusti kula katur panugi Kanjeng Pangeran Wirabumi. Ya. Mboten kepareng tindak. Oh, wonten ing ngendi? Ngaturaken wilujeng rawuhipun. Bekti kula katur Kanjeng Pangeran. Ah, jan. Jalaku ki kanugrahan tenan kok bengi iki beda karo padatan. Kowe genah kanugrahan lha aku ki entuk kanugrahane bokonge ketekle. Masuk mak plek ngono kuwi wak kenceng-kenceng ki. Aku ora wis omong to. Brutu wae. Aku ora wis omong to.
omong yen iki arep tak ijolke sing omah lah kok arep mbok ambu kae bokok iki lurah. Sarenipun kula menika lak saiki wis maris. Sampun mantun pramila kepareng kula mbok suwita kalian menjenengan. Arep suwita ana klampis bareng mari kemayune raja amek dulet ta pendek suwita. Malah sanajan kemayu koyo ngene nek mung karo kowe kono ya wegak, padha-padha ngatek siti ya pilih iki. Sekolah dewe lak warisane rada akeh. Aku ndek kanca ngene iki jenenge party. Mayas. Seta, seta. Kowe iki piye to? Lah aku ya tau ndek wong boyong ngono kuwi, pawakane ngono kuwi. Kuwi bakul pecel pincuk. Lah jenenge preti beda meneh. Lah ya bakul pecel pincuk. Ngene. Saiki iki ditampa ta Pak Suwita to? Ah, genah ka tampa wong butuhake tenaga. Ah, engko resik-resik ngomalan sak piturute jaga ngomah. Ya kanggo besoke ono pargan. Ah, oh, sesuk laden barang. Ya wis diparengke mlebu omah kana Pak. Ya tak parengake kana kan gandok sing. Oh, tekle. Kareng, tekle payu tenan kae. Wah, wis. Sing entuk kareng to genah. Aku kumeng kon ngerok iki engko. Hei, iki mau katone ndaramu gondang jagat lan gondang dewa wis anguk-anguk ngono latar ngarep kuno. Iki mau dinulu kok ora ono to. Lah mbok menawa nek ora ono ya disiki to, Pak. Disusul. Ayo, ayo, ayo bisa. Semareka den prayetna semurire iku mambale. Ono. Oh.